Kita geser tentang hakikat ini kan. Cokro Manggilingan. Banyak orang yang mengatakan bahwa kejadian yang dahulu itu akan terjadi lagi nanti. Misalnya kejayaan kerajaan Majapahit nanti akan timbul lagi di masa yang akan datang. Nah, mohon dijelaskan kan. Cakra manggilingan sani urip-uripe swara nuduhna utuh-utuhe kuwasa kuasane wujud yen tandha tatanane laku lungguhe swara swarane kuwasa kang gagahe ucapan ing di papan dununge utuh duduhe swara temonana yen swara iki kudu dibuka. Mas Andi, pitakon iki ora luput sakjane, tapi aku ora iso ndudono kebenaran sing kaya apa cerita kabeh kuwi. Mung ngene, Majapahit utawa Majapahit utawa kerajaan-kerajaan sing ana Nusantara iki bangkite ora padha kaya jaman biyen ya. Ing kene bangkite iki tumotone perilaku ya, tumotone perilaku. Jadi tumotone budi luhur. Jadi ora iso kaya balik normal kaya kerajaan zaman biyen, nggak iso ya kan, ora iso. Cuman kono pembelajaran kehidupan zaman dulu iku diterapno zaman saiki ya, zaman sing ape, zaman sing saiki iki wis mulai berkembang. Contoh ngene, akeh menungso saiki sing wis padha ngene iki, tanda-tanda iki ya, iki tanda-tanda ya kan. Mbah piye carane iku gak iso dipungkiri ya. Jadi enenge tahapan iki balekno apa, sinyal ya, balekno sinyal kejayaan zaman dulu ya, pawujudane kerajaan Majapahit, kerajaan Brawijaya, kerajaan Siliwangi, kerajaan di Sriwi, kerajaan pokoknya kerajaan sing ana Nusantara ya kan. Iku kerajaan-kerajaan sak nduduhi swara, eneng kerajaan Singosari, eneng kerajaan Diae ya. Ing duduhi swara iku balik, tapi balike ora 100% kaya biyen, cuman tatanan budi luhur iku balik normal meneh. Utuh. Utuhe swara ngene, wong nganggo iki ya kan, iki nyimbulno menungso padha goleki kuwasa kang nguasani uripe dhewe-dhewe sing ana awake dhewe-dhewe. Jadi mau nggak mau ya kan, laku iki bakal diulangno kaya-kaya iki balik ana pelajaran adil. Adil kuwi ngene, ana tembung menungso kudu diulangi, menungso kudu diulangi, menungso kudu diulangi. Yen wis diulangi, menungso kudu diganti. Yen wis diganti, lakune menungso bakal ketemu iki. Ing kene wektune ora iso saknalika, tapi tahapan demi tahapan iku bakal balik. Mula tembung iki tak dudono. Kena apa tatanan urip iku bakal dirol? Mergo rol-rolane lakune wujud jati diri lungguh kasuaran nuduhno lungguhe para winasih sing saiki padha muncul utawa padha mudal iki, tandane jaya jayane jaya bayane wujud ing kene metu meneh ya. Jaya baya panjangkane ucap ing kene metu meneh. Sok yen wis titi wancine menungso Indonesia ketemu karo laku Jawa Dwipa manjing ana lakune urip ing kono, Nusantara bangkit meneh. Ing kono para-para laku wujud kesejatian padha ketemu kabeh karo tuntunan budi luhur. Mula laku panjingane ucap lungguhe menungso aja nglakoni angkara, netepi laku aja goroh, kudu jujur, aja dendam utawa aja sombong, tumeka wujud kanthi slamet sekabehane titik anekane wujude adile diri pribadi. Mula sok laku iki balik murni meneh, Mas, ning yen tatanan dijaluk saiki urung iso, tapi wis dimulai teko siji, teko siji, teko siji tatanane. Mula akeh wong sing padha kumandang swara ngene: lungguhe menungso bakal ketemu karo sing maca dawuh, lungguhe kuwasa bakal ketemu karo sing natakno wujud. Maca swara apa ae ketemu karo wujud sejatine dhewe, temonono menungso karo adile diri pribadine dhewe. Yen menungso wis padha ketata karo utuh sejatine dhewe, ndi ana laku wujud jati diri adile diri pribadi tak buka kaya dene gabah diinteri. Mula ing taun iki akeh menungso sing padha goleki ngendi papan dununge menungso sing sejati. Apa kowe wis sak jerone laku? Iki dina kowe kudu wani nemoni ucapanem dhewe. Kandha-kandha yen menungso iki ora ana ndi-ndi, anane menunggu suarane dhewe. Yen menungso wis temu karo suarane dhewe, menungso kenek diarani urip karo sing nguasani. Mujana tembung menungso kudu ketemu karo sing nyuwara, menungso kudu ketemu karo sing nguasani. Yen menungso wis padha ketemu karo sing nguripi, ing kono Jawa Dwipa pungkasan bongkar ana ing Nusantara. Wujud sejatine titik utuhe kuwi sing bakal dinyatakno. Dadi pitakone sampean, Mas, kerajaan Majapahit aja muk Majapahit tok. Ora Majapahit tok. Kandakno yen saenenge kerajaan bakal bangkit. Tapi tatanane ora iso saiki langsung kabeh tahapane. Mula diawali karo iki, Mas. Secara nggak langsung akeh wong sing urung sadar. Secara nggak langsung akeh wong sing urung sadar. Tapi iki, Mas, wis padha dinyatakno. Jadi perubahan iki gak iso, Mas, di anu, digorono wis ora iso. Ya. Ora iso, mergo iki wis waktune, Mas. Iki wis waktune. Mula akeh menungso kang padha nglakoni wujud jiwa sempurna, mergo ing kene tatanane laku kudu ketemu, laku wujud ketemu, lungguh swa kudu ketemu, ketemu karo sing nguasani uripe dhewe. Mula ing tahapan dina sing dikandhakno ya kuwi taun 2023, muga-muga kabeh wis nyata, Mas. Wis, iku, Mas. Tapi ora kok langsung anu mapan raja-raja anu, enggak. Ya. Cuman apa ya? Ora sistem anu titi tatanane laku ngene. Carane wong ketemu, carane wong adat iku balik zaman kerajaan meneh. Ngono. Paham ya? Jadi kabeh kuwi ana papan empan tatanan maksudnya ya. Wonten tahapan. Ana tahapane. Jadi tahapane iki engko piye tahapane? Tapi tahapane pertama iki, Mas. Iki sing paling gampang tak duduhno. Ya, secara gak langsung ya kan, kabeh iki wis diatur, Mas, karo kuwasa. Ya kan? Atasan iki tiang belajar ngeten iki. Rata. Nah, rata-rata wis seperti iki ya kan. Makanya ketemu iki. Ngono, kan. Nah, swara kuwasa nekani utuh. Masih eneng menungso sing gak setuju, ya kan? Tetep kalah, Mas. Mergo titi wancine wis balik. Mula diarani Jawa Jawani, Jawa Jiwani, Jawa Jawata. Iki wis bangkite Jawa Jawata. Lho ngono. Ngono mancing ucap nanggone anggoda balik iku mau. Kan? Jadi tatanan kono bakal ketemu. Mula apa ae menungso aja sampe ngumandhangno kamurkan, nek kowe kewalik engko mesti bakal kewirangan. Lho ngono. Apa mbok tentang gak iso kuwi. Saenenge disalahno, saenenge disalahno, ora iso. Mergo iki wis adil, Mas. Ya, iki wis adil wisan. Nah, kene. Kowe karo aku kudu ketemu maksudnya. Ngono, ya. Kuwasa nekane wujud iki. Wis. Piye tatanan kabeh kuwi duduhi swara. Meneng aku sing nguwasanakane dawuh. Kuwasa kabeh kuwi urip. Uripe menungsa diwalik kaya dene gabah diinteri ning titi wancine beras kutah, kowe kudu wani ngadepi. Yen ana beras kutatakane swara kabeh iku rangkane wujud, mula menungsa bakal ketemu limang perkara iki, Mas. Menungsa urip polahe kaya dene pitik digorok sing gorokane durung pedhot. Menungsa polahe kaya dene lele kang isih urip ndase digedhik. Menungsa polahe kaya dene gabah diinteri, menungsa kaya dene beras kutah, menungsa kaya banyu morat-marit. Iki bakal ketekan kabeh ning tahapan iki wis akeh saiki sing kaya dene gabah diinteri. Iki dina wis bingung polahe dhewe-dhewe. Mangkane omongan-omongan teng seliweran ra karuan sing berkembang wis ngomong ora sadar malu awake dhewe.